Sugeng para tamu kagung saripit karo ingkang tansah sinung sungkan sungsung kagung karahayun. Mekaten megabah baring sedya. Pasrah pinanten ingkang sampun katampi saking kulawarga ageng ingkang Hamkarsa. Nuni jemput jadaripun Bobo Kiyato saripit karo putra kulawarga lumantar panjenenganipun Bobo Dadiyu. Ing salajengipun panjenenganipun Ki Berjongo ninjih panjenenganipun Eyang Yatmous keparing-paring sasmita dhumateng Pangandaliwara. Bilih pangging sirat mojo pinanten nutsatataning adat widi widono sentungkap wahyaning mangsa kala. Katur dhumateng panjenenganipun Subodu keparing hamra titisaken. Menggah pangging sirat mojo pinanten Cinondro sinareng kumandanging Sang Candhaka Hangrantu tumuruning riris. Hamestuti wasito adi sabdaning para winasis dupi wis tungkap wahyaning mangsa kala gya jengkar temanten sakloron mring sasana piniji upacara menika meracih nalika lamunta kekalih rus manunggal TKT manunggal cipta rasa miangkarsani paraning sedhuar sola layaran wonten ing samudraning alam beberan agung sajuga kang sinedya kepareng anggayuh kulawarga kang bagya lan mulya. Senajan to kang sajuga jejer priya kang sawi ji jejer putri wus manunggal TKT ya tunggal tunggaling aluru ya loro loro ning atunggal paraning sedya arsa lelayaran wonten samudraning alam beberan agung dados kulawarga ingkang sakinah linambaran raos mawaddah warohmah sotan santu ijabah saking ngarosaning Gusti Gongkang Maha Mirah kawis tornaniko samono panjenenganipun Ki Berjongo ijih panjenenganipun Eyang Yatmo nedya kemaren pratitisaken megah pangging sirat mojo pinanten wonten ing kandhal punika srujroning pajab mugi bebrani ora sangret naning ayu Eri Widyastuti sekalian sabagus Dodi Setiawan nedya dados lambanging katresnan ingkang sejati amangun kulawarga akan disilih asih silih asah menapa dene silih asuh tansah anugrahaning Gusti Gongkang Maha Kawasa kalis ing guru beda nirbaya nirsansaya nalika samono wuwuh penggalipun temanten sakloro dupi anguningan kathahing para tamu ingkang sampun keparhan jenenge paring pamuji pangastuti nalika samono pinanten wis kemaren jumeneng jajara kekanten asto tanpan toro dangu sigro sineban sindur kakan dimanjing jroning singgo sonosari sinareng kumandanging sang laras moyo paranto werdine jroning lumaksana pinanganten tansah sineban sindur ingkang awarna
upacara menika sayekti ngemu pralambita. Dene bebrayanipun sang retaning ayu Eri Widyastuti sekalian sah bagus Dudis Nyawon. Wadiyo mring bebener wedya mring kanistan. Bebrayanipun tansah timbang sulan gedhingre darmaning kautama. Ingkang tinuntun gedhingre darmaning palakrami. Jumbo kalian pau granaga bingkang irinasuk senajan talon geni orang solo praton dosuko nengenakan mering roso pangati hati jumbo giunggan ganti nuju sindur bio linolos temanteng sang orang kaprati desa kukening upo coro karu bunga nengkang kawiwitan kanti upo coro bobot timbang. Panjenenganipun ingkang gamengku karso nunggi Bapa Kyato keparlenggawa wonten ing samadyaning sasana rinenggo. Temanten kakung pinangku dening Kang Rama wonten ing wentis kanan, dene temanten putri pinangku dening Kang Rama wonten ing wentis kiring sayekti mratandhani. Lamung to kekali rawit kala mungsa menika arsa rinengkuh sami. Boten badhe panjinte pansinatan. Ananging kekali ro arsa rinengkuh sami kadidene putra pribadi. Saparipurnaning temanten kenya kemarahangane upacara bobot timbang. Panjenenganipun sang retnaning ayu Eri Widyastuti sekalian sah bagus Dodi Setiawan medyu kalenggaken wonten ing dampar kencana jajar sumandhing pindhane raja nyang Prameswari. Salajengipun pinanten keparhana tepi upacara adat tampa guna kaya kacar kucu. Wadai dumadi saking kloso bongko mongko tilam lampus kang sinulam suket kolonjono. Menggakang dadi sini dumadi saking guna kaya wing pakarta ana wujude beras kawak kacang kawak dene kawak jinakep arto receh. Nemu pasemon sak kawak-kawak guna kaya kacar kucu isih kawak guna kayaning temanten kaku. Upacara menika meracih nalika lamung to jejering kakung anggadhe wajib paring guna kaskaya dumateng piantun putri. Sedaya asiling pakaryan badhe kaparingaken datan wonten ingkang kasikitaken. Temanten putri anggadhe wajib hanampi guna kas kaya peparipun kakung kanthi mastiti ngati-ati dencaken kanthi permati murih raharjaning kulawarga. Samparipurnaning sirep maja pinanten kinyeparhangadani wacara adat tampa guna kaya kacar kucu. Salajengipun kemareng dahar kembul bujana Andrawina so ngunjuk tirtawan ingkang mijil saking kendi pertolok kandi meniku ambo biling samudani pun sampun samek totuin satoto katri bujur pangadi busungu sugro keparo hamra titis naga
nalika samono wujuding sang raja sadina ratu sadang us kepareng dahar kembul dulang dinulang meratandani lamun to kekaliro us kepareng sebaya popo sebaya mulya pait getiri beberan arso karo saken sesarengan. Sasampunipun dar kembul Wijono ing mangke kalajengaken ngunjuk tirta ingkang mijil saking kendi pertala sinar tang pamuji wonten ing pikir nyadang sing Gusti kangga kawasa jroning pajab mugi bebrani ora pinanganten nenggih sang retane ayu Eri Widyastuti sekalian sahabat Gus Dodi Setiawan enggal pikantuk pratimo kang bangkit toto jalmo kinaryo rerengganing balismo mijil kakung dadoso putri ingkang soleh dene mijil wanita dadoso putri ingkang soleh liripun ingkang tansah setyo bekti mring romo telasan ibu murakabi dumateng beberan agung nusa bangsa negari minggahipun dateng agama.